samarpa more suping rasa Sultan Trenggono Sugaro Sultan Trenggono Bonu Sweti Sugarono kowe pengayoman kang ora wicaksana Sultan Trenggono salah sawijining pengayoman kudu bisa ngayomi kawulane menang paring pidana wong kang ikut menang paring ganjaran wong kang gedhe kelakuane nanging kowe ora berkono kowe mungsuh dadi pengayoman kang watak adikang kang adikno Sultan waspadake iki pusaka loro tak gawa ojo ngedah cilik para siwa jebul kowe sing asta kanane wong sakrono basa pancen Trenggono kowe wong kang kebak gajah sura kae ora salah gajah sura kae wong sing apik nanging kowe kurang wicaksana nganti sak temah mongkat trapi pidana mapan ana ing pakunjaran Trenggono yen kowe njaluk baine kae loro sak bisa nanging baine Nagasasra saboten besok barengi baine Kyai Sengkelat sapa pawan bebas wis wani jugalake para panjenengan isun kurang sempat diwae bentuk karo bareng juga wis wani njomono para panjenengan isun kalamun kakang gajah solo kaya lampun iyo kinopo ang pidana romo tahun lawasin para kakang gajah solo
kok mampir. Bawa singkong lo di pasir siang. Waduh, yang semua ya Pak. Tolak lepat. Kunyun aku pun terdatang penjarahan. Pulau menungso ingkang dados prayoman pirang hati lama sekali. Senopati Maringgo. Gini-gini. Mulai kang semua. Siron dak timbali mapan oleh sanggare pamujan. Dadosaken kagetipun sadurunge malah kula ngantos panjenengan tinimbalan dhateng kula. Estunipun wonten kaluputan menapa kula? Menawi kula gadah kaluputan nuwun paring widono panjenengan. Paninipun ora teges kang siron dak timbali sira kowe di kalupatan kula. Ay malah kaporo iki bakal kenal buka marang penjalan musuh. Mula sira aja kangelan. Tumapa ana ing kapunjaran dina iki Kakang Ageng Gajah Sura walono saking punjaran. Mengutus muwari. Ya, Paman Gajah Sura. Menawi kersanipun panjenengan kados mekaten. Kula nyuwun pamit. ya, sudah apa. Kakang Ageng Gajah Sura, Kanjeng Sultan Trenggono Palingga. Mesti penjiran niku kaget. Dadi wancine penjiran kula wali saking Norwidono ndadak timbali wonten papan menika. Estunipun leres menapa ingkang dados pangandika panjenengan Kanjeng Sultan. Katemben kemawon kula mapan wonten ing pakunjaran kadadak wonten rawuhipun Doronggung Paninggon ingkang luari dumateng kula saking pakunjaran malah kaporo Doronggung Paninggon menika ngendika kula ingkang supados ngadhep wonten ngarsa panjenengan. Duh Kanjeng Sultan, menapa kirang anggen panjenengan paring pidana dumateng kula satemah pidana kula badhe panjenengan tambahi. Ora. Kakang Ageng. Senaosa menika dereng jangkep 20 taun. Saantawis lagi mawon 10 taun. Penjiran mapan wonten ing kapunjaran Demak Bintoro. Kakang pancen nalika semanten penjiran kula dakwa. Kalamun Kyai Nagasasra bangsa pinten. Penjiran ingkang ngiketaken wonten ing Banyu. Menika aturing kadang penjiran Lemusara. Parikedah penjiran kapidana wonten ing Demak Bintoro ngantos kula putusaken. Penjiran kula pidana 20 taun lawase. Kakang mila ngedala sakmenika kula boten badhe nambah pidana panjenengan malah kaporo ingkang lenggang menika Kakang Gajah Sura wal saka Narapidana. Ewon dening Kanjeng Sultan menika sampun ngluwari kula saking pagungan Kasultanan Demak. Kula matur nuwun sanget. Kakang ampun ngantos panjenengan menika nyengguh dhateng kula yen ratu kirang wicaksana. Pancen kalimput jroning manah kula boten naliti sinten ingkang lepat sinten ingkang bener dadak kula menika mutusaken dhateng panjenengan. Kula mboten maiben jalaran sedaya kala wau saking licikipun kadang kula Lembusara satemah panjenengan kebranan manahipun dakwa dumateng kula mbok pilih kula ingkang nyingketaken dulur kalih kala wau.
Pangapunten Kang Ageng. Boten dados menapa Kanjeng. Ngantos kula misahaken Mbak Yu Gajah Soro pisah datang pensiunan mindah niyo nelaksane atinipun. Kula nderek kraosaken Kakang Ageng. Estunipun pancen menika leres menapa ingkang dados panganggo panjenengan. Keronto-ronto saketipun manah kula sak sampunipun kula mapan wonten ing pakunjaran kasungkaran Demak Bintoro. Kang Ageng, mila kedala sak menika kula badhe tusan marang paningkron. Ingkang paling kedah nderekaken pensiunan wangsul wonten ing Banyu kinanten sakabeh prajurit saking Demak Bintoro. Ya panjenengan Menika saestu Kang Ageng. kula menika namung kawula ralit lho badhe wangsul wonten ing desa kula piyambak kok kantos dipun derekaken penggawa negara. Kula mriko ngatosaken rampungan Kanjeng. kabar pisan boten. Kula mriko ngatosaken sanget. Kek ing mengkone pensiunan kuluwarin saking Narakidana ing satengah dalan wonten musuh sing boten tanggung jawab dateng pindah dateng pensiunan Kakang. Menawi kersa panjenengan kados ngaten abdi dalem kula namung kederek Paningkron, kepak pros kabeh prajurit saking Mbak Bintoro nganti wangsulipun Kang Ageng Gajah Soro. Tidak no. tenang mekaten lambahe pangestu sawetawis kula pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roning tanggung beban setan lir posita warnane kusuming Ini apa tak blumbukke ana ing sak tengah yang alun-alun. Babar pijan dereng mangertos. Kami risake menika. Wong kula tinggal paringgan. Iki mau aku entuk dawuh saka Kanjeng Sultan Trenggono supaya mapak lagune Paman Gajah Soro ngaten ana ing Banyu Biru kae. Mula saka kuwi aku ngersakake tityanku Gajah Laut. Prajurit Toples Dawuh tinggalan tinggal tindak. menawi sampun kepareng mangestuaken dawuh. Marang sira kabeh. Prajurit Kasultanan Demak Bintoro. Tak jaluk siapa makarya. Angesti Sanjoto. Kanthi lumaksana wagita kita. Anjo! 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 Berjuang, berjuang, berjuang memberantas kejahatan, membela kebenaran, memberantas kejahatan yang benar, yang benar, yang benar pasti menang. berjuang membela
pengen nyeneng-nyeneng karo kowe. Saben dina kowe mung tansah taujo dening waragan. Kowe tak kon main. Mung cukup nganggo bondo donyaku. Sopo aku? Sopo aku? Demase Sawu Sariti. Ana ora utuh. Duwe. Onakane. Kowe muni piye? Bang Kidul iki. Kowe durung ngerti sapa Den Mas Sawu Sariti. Iki anak bondo putu donya. Lho kok kowe kandha ponare Bang Kidul iki. Hei, Den, enten lho, Den. Bang gede kae nika. Iya. Bibit kawite nggih saking titil-titil niku lho, Den. dadi bang gede kae. Nggih. Bibit kawite. Nggih saking titil-titil. Bang BRI. Nggih, leres lho. Yen ngono bener. Kok to, Den? Kula ganti. Aja nganti kliwatan kabeh kanoman tugau ana ing pamingit. Yen wis padha nguku, ayo padha seneng-seneng bareng-bareng. Solo. Gawat kaliwat liwat, Den. Ono Soale nek gawat wis saurung yaser. apa ngomong? Apa ana kanoman sing ngaru-ngaru karo kowe? Boten, Den. Banjur Niki perkawis apa jenengan, Den? perkara aku Wah panjenengan iki Gajah Sura. kene wong Gajah Sura. Uwal saking Pidolo Demak, Wong Den. Gajah Sura. Nggih, Kowe abdi kinasih. nggih. Apa bisa tak percaya? Saged, Den. Yen to wektu dina iki wong Gajah Sura wah saka mati. Nggih, leres niku. Ciloko. Ciloko aku duweni kegayuhan. Kula kanthi kuwi. Kalunggung. Nggih. Lan kabeh para bebau. Nggih. Aja wedi kangelan. Wiwit dina iki gawe geger ana ing Bayu Biru. Yen tuwa Gajah Sura wal saka pakunjan. Kegayuhan kuat pendekan bumi tekan Bayu Biru. Opo bakal kabar? Kanthi jalan bau. Gawe geger ana ing Bayu Biru. Gampang aku iso brengket Bayu